Matur nuwun menika lagun pundhutipun Bapak Imam Miswanto kanthi atus sugeng midhangetaken. Ingkang kula aturi nyekar eling-eling EBGBKan niku kanca estri kula piyambak. Bu Suwarti. Ingkang kula aturi mbeksani njogedi menika Ibu Sartini. Ibu Sartini monggo pengen kula aturi jumeneng mbekso eling-eling EBGBKan. Ingkang nyekari kontes dari kula piyambak. Ingkang mungkel namanya saron kalian kedemung kenong kalih. Selompret kendang. Ketipungan. Iras tapau tapa dihadap langung numpak begang kuda semua. Bangurip nang ngalap dunya, mana mana,
Matur suwun Mbak Sartini. Nolo garwe terbawar ojo mrene yang aku durung tuntas anggone ngaturi lagun-lagun bundutan. Awit ini kan ngunduti lagun ki akeh banget. Nanti aku tak minangkin lagun bundutane Bapak Imam Subroto saking Cilacap mundut lagun Banyumasan Malik. Krecek-krecek Banyumasan. Ingkang kula aturi nyekar Ibu Darwati ingkang beksa Ibu Kusminarti. Kawiwitan dipun damel kipran. Lan dipun rangkep kados jaman ingkang sampun dipun kertosi. Monggo Bu Kusminarti, monggo kula aturi jumeneng Bu Kipran katut Baladewanan niko sing biasane wonten lengger-lengger niko. Dados Mas, krecek-krecek Mas. Thank you.
Gukusmi Narti. Kok penjengan jan kaya lengger penjengan. Orang nyanak-nyanak, napa mau nate ngelengger? Matur suwun. Sakit minangkanya lagun bundutanipun ingang mundur lagun menika. Wes ramat urung-urung aja teko mrene durung rampung. Petruk aja bawur ya aja. Aku ndungkap ngatur lagun bundutan ingang kabundut dening pimpinan cabang PT Balanta Budi Prima ing cabang Cilacap ingang Den Tapak Asmani dening peninganipun Bapak Satim Suryo Diroga. Ugi dipun Tapak Asmani dening peninganipun Bapak Kades Kuripan Induk. Peninganipun Bapak Heni ugi mundur lagon menika. Sobi kula nyuwun kalian Nimas Fitri Andayani awit lagunipun lagu Jambu Alas. Larsanipun belok Jambu Alas Nimas Fitri Andayani. Kula aturi duet kalian Mas Hendrajit ning kali lenggah mawon ingkang jumeneng aming Mbak Fitri. Iringanipun Mas. Jambu Alas. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Giliranipun pundutan ugi menika dipun pundi lagon saking Bapak Saiman utawi Ibu ugi pundutanipun para kadang gridik ingkang ngladosi kula sakonco lagon Rondo Kempling. Lagu menika pari kedah kagem para sutrene yang sami kersa wungon sesarengan hampir sane ringgit purwa sing dak tudi saka kene Nimas Eti Erawati iringane yana slendro slendro pelog ya pelog giwur ngomala diharani niyagane bodho-bodho. Dasarnya nang kuping nggih mboten kepenak. Yen mboten jejeg larasipun. Kula aturi duet kalian Pak Muji. Abdi kumpul mandang kelangenan niku. Dipun bawani Pak ning mboten kenging jumeneng penjenengan tetep ndekem kemawon. Ampun ngeling-elingi kalian Mbak Eti. Dadi Mas bawa Rondo Kempling lah iki ana wanita biasane karo nyekel jendhik ning ora sih ya ora kene kan wani nyekel jendhik mengko liya-liyane yen tak sawang sajake ayu kuning. Eti mangke menawi nembang kali mesem sekedik geng. Mesem iki. Sasolae katon lugu. Boten mesem brengkolang kalian Pak Warsito. Terus saja tanpa
kanca. Tak kancani menopo handika purun nami kula warsita terus panggih rondo tasih kemplih dadi mas monggo. Thank you.
Mbak Eti ampun kesusu lenggah. Mun mesem mangkene iki. Sobi eseman mali kali kula. Gua tambah atis. Monggo lenggah mboten apa-apa guyon kok. Kula terasaken lagun pundutan. Wonten lagun pundutan. Oh. Nah, kucing garong pundutane. Lagun kucing garong pundutane. Niku lagun pundutane pun putra-putri remaja saking Kuripan. Mriki kadhe atur lagu menika kagem kang kagungan galem sagotra twin porawuh ingkang sami sesarengan wungon lagunipun kucing garong sing nembang gento sang putu kula denit sang ande mulat ingkang geol Mbak Miayam. Yo Mbak Miayam tak aturi geol Mbak lagune niku wau sing ngunyel niku monggo. Oh, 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 oh
matur suwun lagu Kucing Garong. Sampun niki nggih Rama. Nggih, monggo lenggah. Sepindah malih Mbak Mi Ayam. Nggih. Niko kalau wau kunutanipun putra putri remaja kuripan mriki. Lha menika katur ugi ingkang kagungan kersa ingkang ameng tugati. Pundutanipun ibu-ibu ingkang sami olah-olah wonten wingking. Kula turi geol malih Mbak Mia. Nggih. Nggih, kula turi geol. Lagunipun lagu lama. Lagu lama. Nggih, dadi Mas monggo. Thank you.
suwun Mbak Mie Ayam, monggo lenggah duduk manis kados kula wau. Kula ajeng ngrasakaken lagun pundutan. Aku wong tuwa nyawang solae anak-anak kule podo joget. Demiki le joget kaya sidat kesaten. Egal-egal sanang slumnung. Mau ana sing jogete kaya cecek mendembako. Jogete rupa-rupa. Kesuwun kula nderek nyawang. Lah niki wonten mawi lagun pundutan. Niki lagun pesenan niki. Sanes anak sanes kadang ning kados anak kula pupon. Nak Mas Riyadi Edi Winarso. Mundhut lagon dolanan bocah cilik. Giniku turangga-turangga cilik. Jaran-jaran cilik. Monggo kula aturi jumeneng Mbak Imbang Riantik. Siki solae dikaya bocah cilik dik wong dolanane jaran-jaran cilik. Ayo tak aturi jumeneng berdiri. Mboten usah dikendangi ajeng kula kendangi kula ki ambek mawon. Monggo Mbak Gotik Mbak. Detung netung telang tak detung netung telang tak detung netung telang tak dedededed telang tak detung netung telang tak dedededededed telang tak dung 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 telang telang tak dung dang dang dung dang tor tak gendung kontang kan teng tak gendung kontang teng dang dung dang dung dang tor niku wong kok tekan niku monggo jaran cilik Mas. Iya jaran-jaran ayo siki mu ayo golet ngendi larase jaran iya jaran cilik cilik karane belo jaran jaran cilik cilik karane belo manggut manggut kaedangan jaran Jawa Rio soderna hario jomplang enak domak nini sedelak. Selekane artis urung marem nggih. Banyuasan sampean. Napa? Nimas wong ayu. Ayo, terus e. Ora mesem. Ora guyu. Ora mesem ora guyu lambe mute capit nyuyu lambe neti capit nyuyu junjang rinarino segabukat pariuno ser ser pepesan lader gelung bunder mangusa
ora nyawang ora nyanding, ora nyawang ora nyanding, lambe mudi cakar kucing, lambe neti cakar kucing, bocah bocah blawing esok esok lunga mancing, ser ser pepesan keting gelung bunder mambu pasing. Nimas wong cantik ik, awas nganggo ik kabeh yo, orang bentong orang gitik, orang bentong orang gitik, orang bentong tik. Orang gitik lambeku dicokot gotik, nah lambe lambe neti cokot gotik, pidang pidang gotik bumbu lesan sedikit, ada jangung berawan cilik jaka pating selidik. Sari laut, Mbak Gotik monggo Mbak. Sari laut randene nunun bakul bakul kayu cepone wadah pengaron mapan pundutanipun mbah-mbah ingkang sami kepareng rialatan wungon ngormati hajatipun para putra wayah sedaya kedah urasan tembang sedaya kedah kali jumeneng pinggir piyambak niku mungkin kantun bojo kula nggih kan ngadeg malah niku senenge kali ngadeg niku. Mbak Nuning, monggo Mbak Kulaturi jumeneng Mbak. Lagunipun bawa caping gunung digenjleng. Kanca Wirasoro, Pak Muji kalian Pak Bodong, minggah rumiyin. Njogetipun, sing tanpa syair monggo. Iya.
Bojong Pak Muji Bununing. Sugeng dalu Kyai. Sugeng dalu. Sugeng dalu Kyai. Bagi rata. Dalu menjelang esuk. Dalu menjelang enjing nggih. Nggih. Lanange loro wadone siji. Iya ya. Kene Bu aja barek-barek botong ngene Bu. Mbok digapak kena. Wis, ketika dadi. Ora dikopok-kopok karo aku. Engko tak bali nang omahku. Aku ki duwe kebo pirang-pirang. Kono ki oke banget dadi aja kuat. Kaya piala. Mbak Nuning milih sing bandek napa sing apak dobi? Milih sing wong bandek, aku kuwi alus. Dadi nang omah tetep alus, aja kuwatir sesuk kowe bal. Bandek ki apa-apane alon. Beda angel, omong-omongane ki angel. Manut bae karo bojong, ora susah wedi-wedi pokoke. Koe wong rayuan gumbal, Bu. Rayuan wis ora ana sing teguh. Ora ana sing diguguh. Melu aku sesuk Vespaku biru wis tak tebus kae engko bonceng kowe. Dadi aja kuwatir calone tak. Wong tembe ngomong Vespa, pamer Vespa, Vespane burung lunas. Wis payu. Milih ndi saiki kowe? Pak Muji Pak. Iye paring dawuh Kyai. Pak Bojong. Dalam iki. Sugrono niku Seniwati sing digodhog 40 dina mboten badhe ambruk. Wong niku Seniwati tedhak keturunaning seniman Seniwati. Oh. Tulen nggih menika nggih. Nggih. Putranipun sinten Kyai? Dalang Sugito Purba Carita. Oh. Saking kenitan kanca keluarga. Mulane irunge mbangir. Ayo ayo wong putrane iki dalang Sugito slirane ya ngger wong wadon iki nggih. Kae enak nyandra iki wong wadon sing ngrusak namben. Tuh enget. Ngomong sing genah mah. Amben siji be ora entok. Kok iso ngrusak amben? Amben. Ambene ora entok cabut. Ora itu, ora itu. Disko ambruk. Kaya tau ngerti. Upama buah ngono iki buah semangka. Sing iki. Iki anggere aku cukup pelem. Heeh, pace. Pace nggo ngaku buku pelem. Bojo Pak Muji. Nggih. Niku Mbak Yuni pun Nimas Mayang Sari Jakarta. Niku Mbak Yune niku. Mbak Yune. Oh. Leres, Bu. Nggih. Oh. Tunggal bapak. Tunggal bapak. Mulane batuk sejen ibu. Padha karo kula karo Bojong Kakang Adi. Kakang Adi niki. Kula karo Bojong Kakang Adi. Kalih. Bapak kula niku paranormal wonten. Paranormal ten cicak nambani anak lurah mari dibojoke lahir kula. Lah, bapak kula mlaku malih ten pasar Adipalak ketemu wong gemblung ditambani mari manak Bojong wonten. Sebule. Nggih, dadi bondong gemblung. Nggari arep ngomong bondong gemblung ben mawi muter-muter, Ji. Kawiwitan Mbak Nuning Sugiyanti. Monggo, jigdeleng, Mas. Jigdeleng parading ya. Wani jigdeleng piye, Bu? Wani alon-alonan jeglug. Subhanallah. Wis, Bu. Ayo, Bu. Saben bengi. Suarane dong. Saru ngopo ngenani sasaran arep-arep gojleng kene ora tegel ora tega ora tega wet-wet tenagane mu ditong-tong Pak Muji Pak Bojong terus pundi ngemben sonten niku ora wonten jibarang dusunipun kerasak munggah gunung rada dhuwur nggih Kyai mlaku pakatipun menika woro-woro jam 3 kedampun kempal wonten notok nggih. Terus mawi ana tindak mawi tanggal 16 awan barengan dong. Heeh. Nek mboten kliwat pelawakipun Astri Bu Dower. Oh. Kuwi wong temen bodho. Tanggal 16 barengan lho, dong. Barengan bareng Storbank. Monggo mang terasaken, Bu.
yen memajang menganggo janur wong kendange beko melu bodong gemblung bodong gemblung langge bodong gemblung basa blang to klothek klothek sing muni apa entes dong beton loro dadi kencengke nganu lo anu lobo bisa ke bagianmu juga ku jan gemeter banget kok ati sarung ya ora sarung ora sarung ora sarung ora sarung wong apalane jenenyong maring buri maring ngarep maring buri maring ora ngono pelawake ditonton segala umur ora pareng bertutur kata porno bergerak yang porno maksudnya joget terbiar joget kok ngono ora kena saru ora saru ora kena joget kok ngono ya ora kena jeje kowe wong gemblung apa aku iki nuturi kowe kok dadi ya nuturi yang mau kaya kiye saru aja liyane joget iki warna-warna aja kok ngono iki nah wis ngarah wis nuturi malah gari tiron ya iya kok ra waras kowe Sarwi gue juga tau apa orang apa kok bareng juga ngono dan padu pas ya pas apa yang nyong anak ngedrak ya aja keloro-loro ya aja keloro apa-apa pas apa-apa pas pas monggo panas udah biasa Pak Muji, Pak Bedong, Mbak Nuning ketoprakan ugi kelebet pundutan saking kula peladen para didik menawi cati gunung kapuri dipun pedhot ketoprakan nah kelingan nalika nang karang kandri aku wis Mas lho perkara ketoprak dipendungi ansip to masalahe sam siji rung bali ning endong lampanipun menapa Kyai Sunan Abu lutung kesarung kakayangan ngerti pose urung kowe. Urung. Jauh ya urung. Ora tau ngetoprak ya, Mas. Sunan Abu, heeh. Kuwi duwe pacangan jenenge Purbasari. Heeh. Purbasari awake ya, tatu ditambani karo Sunan Abu mari yo dadi bojone. Kowe dadi Sunan Abu ya? Hah? Kowe dadi Sunan Abu? Iya, iya. Ning sing dadi kethek. Udi sing bagus. Du. Apa kaya ngene kok bagus iki? Ya kok bae lah. Kok sing dadi ketek pas kok. Pas priye? Persis. Apa? Persis kowe polahe kaya ketek. Jajal saiki sekali-kali. Pripun, Yai? Bu Nuning kon dadi purba sarine. Purba. Kuwi ngomong kepriye? Sop.
pokoknya ngomong matur Sundan apa cara Melayu matur nuwun karo si Kethek njuk takoni arep njaluk apa ngono wae si Bu Kethek. Yo Kethek sapa dong kowe jajal Kethek aja omong wangsulane secara apa jenenge syarat isyarat lha wong kurang ibuku aja omong.